Ya. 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 Wahai Turangga Jaya, lawan ngucap alhamdulillah, kita bersyukur selamat ngarungi samudra. Selama kita bebarengan netepi rukun Islam kang nomor 5 munggah haji ning tanah suci. Sekian kita balik ning tanah Banten bebarengan wahai Turangga Jaya. Isun bakal ngupai hadiah karo sira Turangga Jaya. Mulane sekian bebarengan balik ning tanah Banten antarakan isun Surya Paniti karena isun wis banget rasa kangen kelawan keluarga, kangen kelawan rakyat Banten bebarengan sing hati-hati wahai Turangga Jaya. Ya Allah, Turangga Jaya sing hati-hati karang samudra kang gede. Ya Allah, ya Allah. Dan serajirnya digamati ada sing digawa minta Eli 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 ngamang mumpung ning dunya mamalura anggo wong ning dunya sugi dosa mama jirana emang sayang ora bakal lini jirana gede sing dijaluk papa nanda sampun lamun badas mangan papa lambang pengauban dewek papa ceci sareng mama lora kanjeng dosa yang geding mimi lora kanjeng dosa mama lora ding jalane ajalani selawase mama haji ranae kedhi mimi darasinya kudeng mimi darasinya minang kena majikan semua sarang papa ibu yang gede di sengsara semetene Surya Paniti blenake ana sing luwih blenak wis menengening setengah alas kelawan jeritan tangisan sang bayi sosok figur wong wadon kang lagi nyandang lara kurang mangan apa si bocah kia ora mas kula nangis dudu bae kurang mangan kula sedih dudu bae kurang sandang tapi kula wong kang kalian kabur kanginan kalian kabur kanginan nggih mas orang duweni tempat panggonan
Boten. Yen mengkonon sliramu tunawisman doayu. Masya Allah, melasakan temen. Sayang pisan Surya Paniti nembe betas terdampar. Sehingga ning Siti Buntalak tan ora sadar. Nembe baik isu netepi rukun Islam kang nomor 5 munggah haji ning tanah suci. Tapi badai kang menerpa raganing Surya Paniti watu karang kang gedene beli kira-kira ngalang-alangi ning tindakaning Surya Paniti sehingga isun ora sadar laksana kesempet dening oyot mingmang ketemu kelawan sliramu doayu. Jadi sampean nembe bae tas terdampar Mas. Ambune sejen temen sih ya. Biasane bakal wong wadon ambune kuwangi. Tapi nang apa sokin ambune cendana? Apa sih ambune sinden tak ini? Aja mono-mono Mas. Sayang. Ya Allah. Sayang. Masih terngiang dening talingane Surya Paniti suarakin ngingetahkan lan kelingan. Kelingan kang sing den tinggal gawan isun. Sampean wis duwe garwa Mas. Iya. Memang beli dipungkiri doayu. Asal isun saking Banten. Saking Banten. Iya. Sinten asmane sampean Kang Mas? Surya Paniti isun duweni aran. Surya Paniti. Isun pemimpin Banten doayu. Gede-gede ning milik kula bisa ketemu kelawan Sultan anak ing Banten. Tutu kayang konon doayu. Kaya-kayane ora enak. Yen ngobrole masa sih Dimas doayu madape mana? Sanggine kulane isin Kang Mas. Masa sih dipai bokong isune? Bagen. Sampean asmane Kang Mas Surya Paniti. Isun Surya Paniti. Sampean pengen kenal boten ning kula Mas? Keluwi-luwi. Sapa jade dirimu doayu? Asma kula Melati Kang Mas. Sapa? Melati. Melati. Nggih. Melati. Dalem. Suaramu gerak-gerike Melati. Seakan-akan gawe kelingan marang Surya Paniti. Laka sing dibuang sausap. Melati kayak garwan isun. Sebaliknya pada Mas. Kula nyawang sampean mengingetah kening masa-masa diri kula sanalika bengin waktu masih duwe laki Kang Mas. Kayak ngapa sih Raine ya penasaran temen sih. Mong isin kula mah wong blesa Kang Mas. Witing tresno jalaran saka kulino Melati. Singaran wong demen iki diawali karo pertemuan. Singaran jodoh iki bliweru. Paribasane asam anane ning gunung. Uyah genah ning lautan. Tapi nang apa ketemu ning sejoring kuali. Dadi durung tentu najan Surya Paniti menengi ning Banten. Sliramu anane ning kene. Durung tentu yen kita ketepung dadi jodone Melati. Sampean bagian dadi jodone kula Mas. Keluwi-luwi isus pengen wong blesa Kang Mas. Jam rolas kirim doa ning wong tua arep baca kitab suci wis lawas kakang ngedue
rasa cinta arep ngomong isin kakang bliwani ning pesantren tempat wong nuntut ilmu lanang wadon nurut perintah kiai sing bengen sampean tek tunggu-tunggu najan ketunggon mama lurah arep ngomong ora wani sekian wis terang kakang demen melati kakang sayang lahir batin mama nanda kula nerima mama lurah kanjeng dosa kula cinta yayu warni kula tresna kota Mekah apa mas tempat jemaah haji ning apa tempat sembayang rodo harta benda kakang ora terpikiri rumah tangga bahagia kita wong loro Melati kaula dalem kang aja gawe penasaran marang Surya Paniti pripun sih Surya Paniti yakin demen najan rupamu kang kaya apa Melati kula gan pada demen ning sampean kang mas ya tapi sun pengen merurainnya kaya apa Melati mong mas isin ya Allah sayang temen Melati jam rolas apa mas kirim doa ning wong tua sepi wong arep baca kitab suci artine pripun kang mas wis lawas kakang ngeduwe rasa cinta arep ngomong isin kakang bliwani ning pesantren tempat wong nuntut ilmu wis pasti Melati lanang wadon nurut perintah kiai artine sing bengen nok warni tek tunggu-tunggu aja bohong Melati najan tek tunggu mama lurah arep ngomong ora wani sekian wis terang kakang ngedemen Melati kakang sayang lahir batin kula nerima nok warni saya kula cinta mama lurah kanjeng dosa kula tresna kota Mekah apa mas tempat jemaah haji ning apa tempat sembayang rodo harta benda kakang ora tak pikiri rumah tangga bahagia kita wong loro Melati Melati Kang Mas Melati sejatine kula duduk melati Kang Mas isun wis ngawruhi Melati
Siapa sejatinya dirimu? Kula Ismayawati istri panjenengan. Wis tak duga sedurunge Rai. Kang Mas Surya Paniti. Ismayawati. Sampeyan tega ning Ismayawati Kang Mas. Ismayawati. Ismayawati teraniaya Kang Mas. Kakang wis menduga sedurunge Rai. Kakang ingat suaramu Rai. Kakang kekatonan kelawan gerak-gerikmu ya. Kang Mas Surya Paniti. Apa mulane Ismayawati dadi mangkenen Kang Mas? Aja salah paham Rai. Duduk Kakang Surya Paniti tega. Duduk Kakang Surya Paniti ora sayang kelawan sliramu. Mungkin Ismayawati ngaweruhi keberadaannya Kakang. Kakang terdampar Rai. Sampeyan tega Mas. Sampeyan beli sayang nih Ismayawati kelawan keturunan sampeyan ninggalaken Ismayawati semono lawase Kang Mas. Kakang banget rindu kelawan keturunan Rai. Tulung Rai. Apa sing terjadi setuhune marang dirimu Rai? Sampeyan pengen weruh apa kang sejatine kang terjadi maring Ismayawati Mas. Sedurunge sliramu cerita Rai. Oleh beli Kakang meluk sliramu Rai. Ora bisa Kang Mas. Karena kula wis sejen alam. Sedelat Rai. Yen sampeyan kepengen weruh ceritane Ismayawati. Ih mengkenen ceritane Kang Mas. Ngaturaken matur kesuwun mimiluraken Kanjeng Dasa. Sareng mimiluraken Kanjeng Dasa mameluraken Kanjeng Dasa gedhe sing duwe wilayah sing kedung loro dewi. Sareng papenanda matur kesuwun papenanda soten minangkane gue pekalongan sareng nok warmi Bapak Dasman sareng bapaknya caci dewe Mama Jirana Bibi Hajarana matur kesuwun. Kacung bagus Maulana. Sampai wis jam 1 bengi durung bobo bae kena ngapa sih Bi? Kula dewek beli ngerti Gusti Ayu. Padahal awake sih beli panas. Tapi bocah kene bengi kiyen ki pengen nangis bae. Nangis terus ya Bi ya. Masya Allah. Sedangkan jare wong tua yang ngadueni keturunan terus nangis bae. Penku nandakaken bakal terjadi hal-hal sing ora dipengini Bi. Ya sing arane anakku Gusti Ayu jare kasempalane ngawak. Pertanda yen bocah nangis bae. Ya iya. Bakate wong tua pikirane lagi blenak. Wong tua lagi nyandang susah.
senajana bocah ke melu ngrasakaken ning anak. Beli tepung kiri bi. Memang Ismayawati pada waktu-waktu iki pikiran selalu gelisah, selalu khawatir lan was-was mikiraken Kang Mas Sultan Suryapaniti sing awit isun masih ngandung mangkat haji sampai sekian isun wis nglairaken jabang bayi. Kang Mas Suryapaniti durung ana balike, durung ana teka-tekane bibinya. Are biasane wong mangkat haji ku pirang bulan si Gusti Ayu? Ya ning keumuman sih cuman 100 dina bolak-balik bi. Tapi kayaknya maning tengah lautane ki akeh ombak sing gede apa? Pun kulo ngahajine wong zaman bengen 100 dina. Iya. Karena numpake perahu dadi waktune suwe. Sing diliwati lautan. Ya tapi dakat semono gak sampean sing ditinggal ning kanggonan aja kurang-kurang dongak-akak. Dodong asiawan Kan tunai kang wendi bos saya keding nok warni. Sareng bapak dasmanan bapane ceci. Mama ngajiran sareng meme ngajaran naik keding mama orang kanjeng dosa kita orang kanjeng dosa. Bapaknya nanda mengidar sia majikan sepuh. Mama bobo mimi bobo mama lura anggun bos kaset singor Toli kebare no kayune kunang apa sih ah? Ora gelem makan, ora gelem sarapan. Ismayawati blenak ning pikiran. Tambah dina perasaan kangen. Rasanya ora bisa dibendung bibi. Nah, bakate wong ora doyan mangan kono timbule kenang penyakit. Selalu pikiran bae ning Kang Mas Sultan Paniti. Wati raja janing dedalan kenang apa-apa konon kapi. Ya ari kita sih pengennya ya asale mangkat sing omah selamat ya kira-kira balik ning omah ya selamat. Melas yen wis nyawang hamba rakyat Banten sepeninggali Kang Mas Sultan Suryapaniti. Bir ibarat pitik sing ketinggal ning babone. Pada ngajerit maratan langit, ngoceak maratan jagat. Ya Allah, Kang Mas Sultan Suryapaniti. Ana ningen di tulis sampean ku arep nyusul-nyusul mending Ismayawati wis kayang kenen bibi. Aja gak tidalane sengsara no. Pasti kok gak balik ning anak. Ya mbok menawa yen masih lawas mangkat haji ngupai kabar. Ya ku nek kabare arep dititipaken ning sapa? Ya ning wong sing balik haji beli sing ulu tekane nitip konon salam kanggo Ismayawati. Enak. Wong Banten ku jarang sing mampu. Jarang sing kuat. Ajar kan ning Banten ku nembe lakine senok sing bisa mangkat haji. Sing mau negarpan tak baturi mangkat haji kubi. Kapan senoknya lagi ngandung? Cuman karena halangan Ismayawati ning ngandung dadi beli sidam baturi Kang Mas Sultan Suryapaniti. matur kesuwun mama jirana mimi ajarana kedik sareng bapak dasmana bapak ceci sareng nok warmi keding kang di pos ayam bapak nanda mimi lurah kanjeng doso sampun sok ngerongokaken gamelan kraton bleweru ratune lagi sedih kok gubreg bae. Ai ya kan mainganan wis dadi kewajiban. Tugase gak kongkon ngibur, kongkon gawe senang. Sakingan bae no kayune sing pusing digawe dhewek. Nah, wis kin mah aja digawe sedih, aja digawe pusing. Delangan senok awake nambah dina, nambah gering. Bakate wong gering-gering kuno konet
Ya kenang penyakit, bakate wis kenang penyakit kudalane loro. Ya bakate beli waras ya mati. Apa beli ngrunguning beja jaman kina wong pada mati kuno. Mati mendadak kaya Bi. Kino. Nayaga keraton Banten ki akeh sing pada mati. Ini laki sing bener. Waranggana, waranggana. Waranggana siapa? Waranggana ku jare kita masih Waranggana siapa sing mati? akeh. Kenang gara-gara kaken pikiran. Aja muden-muden di Waranggana. Kin mamulane gak diganti, pengen Kan marane belum disambat waranggana. kene nih. Kin mata ganti ning bibi waranggani. Ambar uripe wanda waras. Ismayawati ini bisa gemuyu. Tapi sing mantak aneh bengikin kula ku bibli bisa norokaken tegawa merem jebak-jebak bae pikiranku. Angan-angan senok. Terus waktu bengi Jumat kabi anggur-anggurane Ismayawati ku ngimpi dari pengantin. Senokku. Pengantenan maning karo Kang Mas Sultan Paniti, tapi sing mantak dadi aneh. Iya. Hari Ismayawati ini disandangi pakaian serba putih, melati putih, pewangian segala-gala. Tapi Kang Mas Sultane langka, bikula cuman jarak-jarakku dewek baik. Senokku. Oh, Pada bae bibi kamu bengi ku ngimpi nok. sampean ngimpi apa? Iya. Hari bibi mangimpine kunok dicokot ulah. Ngimpi kecokot ula. Wah, ya kun makun war poli jodoh bakal ngimpi dicokot ula mayuni jare wong tua mah. Aja guyon gak nok ah. Kapan sih Ismayawati lo guyon? Beli maksudnya iya lamun ngimpi dicokot ulah bakal oli jodoh kunok. Bener arep poli jodoh, kula bae bengen lagi arepan jejodohan ngimpi. Cuman sampean ngimpi dicokot tulane ku getien ta beli. Beli. Wah, ya arep poli jodohne gak bisi dari beli getien mah. Lamun getien. Ya sida lamun getien mah. Nok barang anu ku nambah suwe ku nok bibiku tak deleng sikile ku getien. Wong ngimpi je beli pasti. Getiak kita setitik. Mung setitik pak celak. Setitik mayo pamane ana jodoh gak? Mung rong wulan. Oh nenek Pegatat. lagi enak-enaknya pegatan. Barang anu ku nok nambah suwe ku tak delengaken bibi sing bekas dicokot ulah ku. Nok suwe-suwene ku. Brebel bae. Iya pak brebel lamun ditadai mau li rong ember mah. Getiak ku Bi. Iya. Ya Allah Bibi, ya berarti sidak kayak konon mah. Kayaknya mah arepan dikawin mama Kanjeng dosa bapak. Beli. Sida mati. Anu nok beli sidang impine kah. Wah. Sampean makini. Wis gabi mumpung Ismayawati beli bisa turu pada metuning jabang ngeneng-ngeneng kacung bagus Maulana yuk. Luru angin ya nok ya. Ngibur diri jare sampean mah aja selalu kelingan bae nih Kang Mas Sultan Surya Paniti. Nok. Janjine mama tuan rumahku bohong ya. Siapa mamae bowo kok? Iya. Janji apa nih sampean? Osia kita pujenyam sirama surik waras tekaning aja kita arepan tupai duit. Singawan bibi bulak balik ning arepane ora tupai duit ora disapa. Sampeanku? Iya. Dipai-pai duit. Padahal majareka sing aran janji ku utang ya. Utang. Pasti suatu saat kone bakal ditagih. Ditagih tekang akhirat Kang. Mending-mendingnya lamun ditagih ning bibi. Lamun ditagih ning Wiskin mah ana wakile Mama Lurah Kanjeng Doso karo Nok Warni sareng Mama Lurah Yadi sing duwe tempel kulon sareng Mama Nanda je. Anu wis pada balik. Budurung Mama Haji siapa kan? Mama Haji Dakir. Duduk. Mama Haji Rana. Bapak Haji Rana. Ayuna ngaji digawe nglamun ya Biya. Iya. Nembe temen delengaken sinden pengen karo pancak ya. Rada enye sinden. Aja-aja demen tukang bonang apa. Yunang manganjatan je kanggo ngormati Mama Lurah Kanjeng Doso. Kanggo bapak tuan rumah sareng Mamai Arif, Mimi Arif, bos Taiwan sedulur dewek. Kacung Sopian sing rada segle Yunang. Dalan. Dalane sapa? Iku bapak tuan rumah. Ayo. Kanggo siapa kini? Kanggo kita. Ayo kita nih. Ya ampun.
Enok Warni sareng Mama Lurayadi sing tempel kula pecak welut sing anjatan buka kula nunut sampeyan nunut nurut lan manut pandi apa kena pasrah sinerima di paidalan kanggo Nok Warni sareng Mama Nanda Mama Hajirana, Mama Hajirana Mama Haji Rana wong sing paling eman Mama Lurah Kanjeng Doso Nok Warni wong sing paling eman Mama Lurah sayang dalan kanggo Ibu Lurah kanggo Ibu Lurah Kanjeng Doso Nuwun Mimi Lurah. Nuwun Mimi Lurah. masih kanggo Mama Arif Mimi Lurah Mama Lurah Kanjeng Doso renung pengen ketemu Ibu Lurah kulane rindu Mama Lurah sing Cikedung leneman kulane kehalem Mama Lurah Kanjeng Doso saking Cikedung Lor sareng Ibu Lurah wong sing paling eman saya matur kesuwun Pating renyem sekabeh rasa cinta sekujur jiwa hayalan selewa-lewa mong ribut karo sing tuwa kaya langkah wong sejagat dua sing ganteng eman lan sayang semong kurepe langit selumae bumi mamae bowo siji masih kanggo mamae bowo sareng mimie bowo minangka bapak tuan rumah sareng ibu tuan rumah mamae Arif Mimi Arif Bos Taiwan Enok Warni di paidalan maning kanggo Nok Warni nyambung maning Mama Hajirana kosi nyanding ning ngarep Mama Hajirana pating krenut pengen ketemu Mama Arif kulane rindu Mama Bowo sing tempel wetan yen eman kulane kehalem pating renyem sekabeh rasa cinta sekujur jiwa hayalan selewa-lewa mong ribut karo sing tuwa kaya langkah wong sejagat dua sing ganteng eman lan sayang semeng kurepe langit selumae bumi mung sampean siji masih kanggo Mama Lurayadi saking tempel kula sareng Mama Lurah Kanjeng Doso saking Cikedung Lor Mamae Arif Mimi Arif Bos Taiwan Mamae Bowo sareng Mimi Bowo
ngantuk suwe-suwe enak. Sing ngantuk sing ngembane. Sing dimban-bane durung ngantuk. Anu si asale iki sorene mangane rada wareg. Ya wis meneh. Tak bobokaken Kajeng Bagus Maulanane sampene buboy ning kene bae bukan nangis. Bibi mah anak keturunnya dewek mangsa ya turunan jabak. Lamun Kajeng Bagus nangis maning terus priwen. Ya tinggal di belum bae sih Konon. Pas bubune jalali-lali sampeane. Konon. Sayang, bobo ya sayang ya. Ya. Wis kok bibine lambuhe dipateni ya nok ya. Sampeane aja aduh. Beli sekitaran ning kene ado mendi sih nok. Awas bubone aja lali-lali Bi, dipateni lampunya Bi. Oleh jagat disepi temen sih ya orang kayak biasa-biasane. Sepin jempling orang anak suarane ngapa. Kesempatan isun. Keluargane Surya Paniti. Kang, ayo ga, kini priwen sampai apa kula si mate niki sepi. Isun percaya karo sira. Sebab isun makadaan terbuka. Konon, Ya, tapi diawasi nih sejabane istana kakang. ajamu tak khawatir, Iya, tak jamin aman. urusan mateni tanggung jawab. Laksanakan. Siap. Hah? Mati siraning dinakin keluargane Surya Paniti. Mentiki. Hei, aduh, sampai ki kurang ajar. Kurang ajar. Aduh, sampai ki. Sur, hei, hei. Manusia bercadar. Mlebu ning penggulingane Ismayawati. Tanpa seizin kelawan prajurit. Pamrih kelawan jiwane Ismayawati sapa awakmu kisana. Cukup. Beli perlu weru karo isun. Isun perlu karo nyawane ning kono. Tunggu. Ismayawati beli keberatan yang seliramu pamrih kelawan jiwane Ismayawati. Tapi sedurung isun pengen urus apa sejatinya seliramu. Buka cadarmu. Buka. Buka cadarmu. Prajurit Banten. Ratu. Siapa dengarpan sampean Ratu? Prajurit sampean. Prajurit Banten. Iya. Pamrih ning Ismayawati jiwane. Iya. Siapa sing merintah awakmu? Si merintah sampean. Sing merintah sira siapa kanggo membunuh Ismayawati? Jawab. Siapa sing merintah seliramu? Sun kang merintah. Paman? Apa maksud sampean? Ismayawati aja gerek roda marang isun ya. Aja gerek duwe praduga kang ora bagus marang pamanmu ulah gesung.
iku sekedar mencoba anane prajurit-prajurit paman sing tak perintah kongkon manjing ning pegulinganmu kira-kira mencoba sejauh mana yen Ismayawati bener-bener rasa tanggung jawab. Nggih. Rama paman ulah gesung sekedar mencoba. Ya. Merintah prajurit ngunus salah sawijining pusaka mlebu ning penggulingane Ismayawati sekedar mencoba. Oh iya. Ya. Lamun Ismayawati lengah, lamun Ismayawati wis turu lali, apa sing bakal terjadi paman? Orang mungkin bakal terjadi anane Rajapati. Sebab iku mengingatakan Ismayawati kira-kira selalu waspada. Berarti prajurit-prajurit sing di bawah naungan Ki Bagus Andaru kurang tanggung jawab yen mengkono. Untung paman najan ato sing cikusik kok nanging selalu membaktikan diri selalu teka anak ing Banten. Kula kesuwun sampeyan tumekaning Banten. Ado sing cikusik sampeyan dampingi Ismayawati. Mene ponakan isun, putun isun, Bagus Maulana, buat saya anteng ya. Idap. Wis pirang dina ki. Umure pirang dina. Hampir 2 wulan. Oh berarti wis bebersih Ismayawati. Wis liwat. Brene. Bayi, apa lakimu wis ana kabar ponakan isun Surya Paniti? Durung paman. Oh durung. Masyaallah. Kaya biasanya wong munggah haji dihitung pirang wulan. 3 wulan 10 dina. Pada umume paling lambat-lambate 3 wulan setengah. Leres. Nanging bakal wis liwat sing wanci aja Surya Paniti lakimu kenang musibah. Pasti kenang musibah. Pasti berarti mati. Nggih wis. Rama paman. Ya. Sampeyan sifatnya wong tua ring ngucap sing hati-hati. Sebab ucapan wong tua iku doa paman. Oh ya pasti. Jelas Gusti Ratu. Sing aran ucap iku doa. Bener. Justru karena apa? Paman ucap mengkonon kelawan kenyataan Surya Paniti laka beja pawartane. Bating. Oh. Sing dimaksud kelawan kenyataan apa sampeyan weruh yen Kang Mas Sultan Surya Paniti wis mati paman? Ya memang orang menghendaki kian mah rabaan. Dugaan. Miturut dugaan neng paman. Oh, mene. Ana kudu aleman. Nok Ismayawati, saupama lakimu mati. Ya. Nah berarti Ismayawati ki Rangda Maesan. Oh, leres nggih. Iya, beli. Rangda Maesan. Rangda Maesan berarti Rangda lakine mati. Oh, kaya anak rabaan pen rumah tangga beli Ismayawati. Canak. Sampeyan takoni Ismayawati. Iya. Lamun toh bener apa saujare sampeyan yen Kang Mas Sultan Paniti wis mundur sing alam dunya, mati mangkat haji. Batine Ismayawati wis bersumpah paman. Demi Banten, demi Kang Mas Sultan Surya Paniti, Ismayawati beli bakal kawin maning. Ismayawati beli mungkin rumah tangga maning. Arpan mong Bagus Maulana bae sampai ngumpak ning dewasa paman. Gegugu ya Kang. Apa nasi lucu nih ucapannya Ismayawati paman? Beli bakal lagi maning. Iya. Tetep pengen lengoan. Kebodohan. Bodoh Gusti Ratu. Wong masih enom.
Sing maksud kebodohan priwen si paman? Cangkem dhuwur dijejeli apa bae doyan. Doyan. Sega goreng, Lep. ndok asin, bonteng timun, rumba godong kacang, Ora makul lep. jangan asem, Legender. tapi bakaning sore. Ah. Cangkem sijine beli bakal doyan sambel terasi. Sampean ucapannya aja lancang si paman. Isi ning para prajurit kayak dudu ucapan wong dewasa bae. Oh, kotor prajurit paman. Iya. Paman ganok wis duda. Apa beli krungu? Istrinya sampean mati. Mati disamber geledek. Masya Allah kenapa sampean dia ngupahi kabar paman? Sudah. Maklum mari wong berduka iku ora inget ning sedulur. Ya iya. Paman ganok lagi pengen luru ganti. Oh dado sampean kepengen rumah tangga. Ya, Ya sampun yen boten keberatan pripun lamun Ismayawati sing miliaken calon pendamping sampean. kira-kira anak Ya anak paman. Ning Banten anak gadis pingitan sing durung duwe laki. penting lingkungan istana. Lo ya wis pasti lingkungan istana wis tekanggep wong tua dewek ning Ismayawati. Disampaikan